Nuwun sewu. Apa sababe Kyai kowe nganti tangisan karo bojomu? Apa kira-kira tekaku sak anakku iki mau dadekke pot karepotanmu? Aku njaluk pangapura. Yen pancen kowe njaluk ijol, perkara sega sak kepol sing tak pangan tak ijoli nganggo nyawaku. Wah, Nyai, Nyai. Oh. Oh. Aku lak wis kandha karo kowe to, Nyai. Yen to nobak ana wedi tumraping keluarga kuwi mau aja dirembuk tatkalane ana dayuk. Malah seling surup salah tampa kaya ngene, Nyai. Pundi mboten ngertos. Nuwun sewu Sang Dewi. Mboten ateges kula menika ngetoni dhateng sekul ingkang sakepel ingkang paduka dhahar kalih putra-putra sing ngandika. Sumpah kula ikhlas. Kula ikhlas. Nanging ingkang kula tangisi nggih menika benjing letak ing surya saking jagat witan. Kula kedah pepisahan kawan anak bojo kula. Awit wonten negari Ngeka Cakra iki Sang Prabu Baka menika remenanipun dahar jalma menungsa kamangka menika tumiba giliranipun manah ilan inggih wewengkon kula. Timbanganipun kawula negari Ngeka Cakra khususipun wonten manah ilan dadi korban luwung kula sing ngenyangi pati. Sena, piye? Rasamu kepiye, Sena? Wah, Babu Konde buku. Yen to pancen kaya ngono, sesuk-esuk aku sing saguh dadi korban. Aku sing saguh dadi pangane Prabu Baka. Oh. Dening Wadya kawang-wang kekono bang sumerat kasrepaning mungsu ngaturaken gunging panuwun Nyai. Ing atase sega sak kepel wae nek ikhlas lahir karo batin jebolan iso nyelametke nyawa Nyai. Muringke Kyai, nuwun sewu. Kok jengandika Raden Sagah pinangka dados daharanipun Prabu Baka?
kok Paduka sagah pinangka dados daranipun Prabu Baka janjane Paduka menika sinten? Ngertenono Ki Demang Wicrapa iki anakku Pratasena kang siji kae pembarepe Pandhawa dening aku Kunti Taliprata tilas garwaning Prabu Pandhudewana. Wah, sesembahan kula. Wah. Bumi gonjing langit babaton lerginin jangresang maweh kandrung saparang tinawa kermoyak maik nyuwun pangapunten menawi wonten kumalancang kula mboten ngertos bilih Paduka utusanipun adil ingkang parikedah mrunah dhateng satru sekti menawi mekaten tatak jroning jiwa kelawan raga kula Nyai kabeh pitik kae belen kowe masak sing akeh dina semengko paringana daran Nyai estuwaken dawuh Kyai. Bumi gonjing langit samudra katon lergenen tang haresang mawa kantrung sabarang den mulu Reka tedyan Pratasena kampung palang pang pentolo ati sarera ngladumah
maleker yen ngandikan pindha kuntur satriya panenggak Pandhawa mawa sindong yen lumaris sikra daya tancut Malimundha anenggih Hyang Bratasena arsa daya prapteng marang negaring Kacakra sikra daya semalumpat Raden Bratasena sikra mangsa resang payu siwi areta mongkol manembah hanglir boyo kontap hanglir boyo mesti nimbahang ngungkal gunung ngungkal gunung Cekropol kang tumengal Perang cambuk samya matali Mangkara tatan kono cap kalampaing Raden Bratasena wauta tatan kadi ingkang wonten negaring Kacakra anenggih Sang Maha Prabu tinun saking Mandura kadya mrimis Hanung Sumtaya
Kropala kang tumingal Parang tambo samya medhali Loro tapet pileting kota Tewang kong mangontang niti Bencang sangat jimicil Latinyo ngedali wos Toko wonten tinimbalan dawuh hamiji dhumateng abdi kula Pontoko kelawan kowe mbilung dalem bos dina semengko Toko wetengku krasa ngelik aku iki cepak ana mangan yoga wo jenengan niku nyeleneh jenengan niku aneh ing atase jenengan niku titaing Gusti sing gawe urip turta jenengan niku wau ora seksa kok senengane niku wau malah mangsa dateng kawula negaringe Kotokra niku uripun amangka jenenge ratu niku wau yen to tega mentala karo kawulan didungane wong cilik niku mandine mboten lumrah jenengan dadi ratu merga ngratone karo wong cilik lah kok wong cilik jenengan pangan niku pripun ora piye lung ayo mbah aku dhewe yo mumet Kang tan wurung kengko janji wis entak mangane ora wurung aku karo kowe mesti dipangan pisan apa iya iya no wis renek wong liyane kok ora tega iki ngendi parane sik dhewe ya ora mate tega mergo batur kanca ning suwe-suwe batur karo kancae kepepet tetep dipangan wah neng aku ya ora ketoke wong entek ndang mlayu ngono ae nuwun sewu menawi to jenengan kepengin ngertos dinten kalenggahan menika giliranipun kademangan Manahilan ingkang parikedah seta jalma menungsa dhateng paduka Manahilan kok nggih yen tak tunggu nganti teka bedhug tengane Sambang Wijrapa ing Manahilan ora nyetorke jalma menungsa giyak-gelak sakareng pradesane mundur ayo mundur ayo Manahilan nggih kula temang Manahilan pun Wijrapa endi kowe kudu setara jalma menungsa karo aku upami gantos wedhus utawi mesa ngoten ora sedhi yen nganti kowe ora setara gendasmu dhewe slak pangan kula sampun beta pangan paduka kepara mrusuh le anakku le neo maju le
langit labaton gleregining jangri sang mawe kaundrung saparang dina wukil moyak mayik kowe cerapa kowe ngaturake bebana semene gedene iki menungsa apa dudu menungsa tek pripun bocah bagus kowe tak takoni sapa jenengmu kowe yen kowe takon karo aku Bratasena kowe saguh pinangka dadi panganku dina iki aku pangan nanging sakwise mangan marang Bratasena sakjeke urip kowe ora bakal bisa mangan maneh lho pangan girisi karo sing arep mangan Bratasena ana apa sadurunge lak gaglak implamak kimah balungmu kowe ngaranono kowe njaluk Mas Picisaraja Branapa aku ora njaluk apa-apa aku ming njaluk kowe raketak amung sakrimah elinga karoan Gusti sing gawe urip kowe kuwi mau pancen kuwasa ning kowe dudu sing maha kuwasa wah saya ngabangke kuping metu njaba bangsat Landanging triya mangu-mangu mangungkong kandhuan reman leno tanpa kanin yen wantulasa hamengko sang Dyahutama mangkono sang sirna ngarapo sira Bratasena kaya kowe wah sing kepiye yen tak eman kanthi sarana becik kowe aja wani karo aku kowe wani kalan Prabu Baka ibarate timun mungsuh duren timune kowe durene akak grundunge mejaremuk balungmu kowe wani kalawan Bratasena ta ibaratake kaya dene duren mungsuh tomat durene sapa durene aku tomate kowe lagi kecocok rine wae wis mecotot sak nyawamu pisan piye iso menang karo aku sasat iso ngrajangin kowe Bratasena iso menang karo Bratasena iso ngalahake malaikat penjabut nyawa wah dhuwur-dhuwur tapok gelangsahan nyawamu
Wah.